Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bocah-bocah, menika video pembelajaran bahasa Jawa kelas 8 semester ganjil. Nami kula Bunia Puji Lestari. Sinau basa Jawa apa toh? Apa wae materine ing semester ganjil? Materine yaiku nomor 1 ana cekak. Nomor 2 ana basa rinenggo. Nomor 3 materine yaiku wawancara. Nomor 4 yaiku ana pariwara utawi iklan. Yuk kita sinau. Materi ingkang nomor 1 yaiku ngenani cekak. Tujuan pembelajarannya yaiku mengidentifikasi struktur teks, menganalisis unsur kebahasaan dengan bahasa yang santun. Lajeng menika wonten contoh teks cekak. Monggo dipirsani. Jur, apa iku cekak? Apa pambedane antara cekak kalian novel? Banjur tugasnya ditulis ing buku tulis, diwenehi jeneng, kelas lan nomor absen. Lajeng mangke dikempalaken wonten Google Classroom. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.